Mbok wong iki aja gampang diobong. Maju meneh. Panuswari jajaran iblis anak. Ragayeng. Cokot tugel gulumu. Muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh. Oke, cokotan ya. Nya cokotan ya. Nya iki cokotan. Nya cokotan. Ge cokotan. Kowe iso nugel gulune Baladewa, sasat iso njara langit. Oke. Cokotan legane ngantiku. Hai. Wah! Mati aku. Dadi wong ya aja sok gleleng. Apa dianggep sing digdaya Dewi Baladewa. Tiwas bengok-bengok nyumbari mungsuh meng dicokot nggon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek ra tak unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang aja nganti mundur yen wis tekaning pati. Kuwi watak Werkudara dudu Baladewa. Ning watak kasatyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh mbelani Drupadi setengah-setengah ora lahir batin nek cara aku isin. Maju meneh Panuswari jajaran iblis anak. Jaya Sudarga, menungso kang kaya kowe. Apa dikira Baladewa kalah karo campurmu? Kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kyai Nenggala, Kyai Alugoro. Aku meguru karo kowe 20 taun legane ngantiku. Ene marganing patimu. Mbok wong iki aja gampang diobong. Wong ming dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu. Ragayeng. Jaya Sudarga menika digdaya. Nek ora wedi. Inggih kula ngertos panjenengan mboten ajri kula ngertos. Ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala mangke ditamani Nenggala ora apa-apa sampeyan malah kewirangan lho. Lho, urung dicoba ora apa-apa. Ning kula kaget ngertosi menika mboten apa-apa dipun tamani Nenggala. Panus maning jajaran pripun? Aku wis sowan ning Ngamarta, Nggih. kabeh aturku wis tak aturake marang Sinuhun Prabu Darmakusuma. Sinuhun Prabu Darmakusuma ora katon duka, ora katon mangkel, ora katon sengkel penggali merga nampa aturku yen Wara Drupadi bakal tak boyong. Ora kanthi kanyono-nyono ana ratu bule jenenge Baladewa ngunek-uneke karo aku, nantang karo aku. Ora ngerti sangkan parane biaya didupak raiku nganti kontal saka Datulaya. Sapa lung? Baladewa. Niku Prabu Baladewa. nek Sinuhun Prabu Puntadewa mesti ikhlas. Kula pun matur to, nika ratu sing sabare kliwat saka menungsa umum. Aja kok bandha donya, aja kok bojo, pati uripe dijaluk diwenehke karo Prabu Puntadewa. mula kundang Gethihe putih ning sing ra trima dulur-dulure. Kula rawuh pun matur ta. Baladewa niku Dulure Prabu Puntadewa. pernapane Kakangne niku kakangne Prabu Kresna. Monggo Prabu Kresna niku botohe Pandhawa, pujanggane Pandhawa. wis ora aneh nek sampeyan bebeda karo garwaning Prabu Puntadewa. Baladewa nesu. Sampeyan didupak saka Datulaya Niku wis wajar. ngoten. Wah, edan. Iki bakal dadi perang. Kok Mergo aku nantang Prabu Baladewa. Dheweke nganake sayembara perang sapa sing cilik gedene ngungkuli adidening Baladewa. Wenang boyong Wara Drupadi. Tak antepi nggonku melu sayembara perang. Niku mengke sing perang dudu Baladewa ning anak-anak Pandhawa. nek Baladewa niku wonge wis sepuh mesti Ngaso nyawang karo sing enom-enom tumandang. lho. Anak-anak Pandhawa sapa wae? Oke, Pirang-pirang, Bos? oke. Oke. Tur ampuh. Kabeh. Ngamarta niku sing ampuh Anak-anak Pandhawa mboten kaya nggone sampean. Nggone sampean niku sing ampuh ming pil. kok pil. Pil ampuh. Ha iya. Ngoten. Contone mengke nek
Wanu Baladewa mboten maju sing maju Setyaki niku Senopati Ndarawati wonge cilik ganthet ngiyayet bringose ngregeni kupingke tiwa tengen tumpangke kok kupingke tumbangke kuping kiwa tengen tangane cilik atose Rajama ngantem sampeyan tepiur modar saknalika niku Sencaki duwe gada jenenge Gada Wesi Kuning utawa gada Inten niku gedene ming salengen bayi tamake Gunung Jugruk segara asat lho ora medeni Gunung wis jugruk lho tenan niku kula yang duwe gada tak tutuke Gunung Jugruk Jugruk kiwa nengen dapure lah niku Sencaki. Lah kowe ngomongke anak-anak Pandhawa ki sapa wae? Anake Werkudara ana 3. Sing nomor 1 jenenge Antarja. Niku ibune jenenge Nagagini. Raden Antarja ya Raden Naga Bagendra. Lho. Niku wonge awake sisik kaya ula, merga niku putune Dewaning Ula. Niku rasah temandang nek wis matek aji telapakan sampeyan didilat karo Antarja sampeyan mati. Wah, ming telapakku. Ming telapakan. Ming telapakan. Dilat Antarja mati. Niku keampuhane teng riku niku. Antarja niku. Antarja niku. Liyane nomor 2 Ki Atutkaca. Niku piyayine dijedi teng pabrik Suralaya rika. Niku ora menungso ning robot. Lho, robot mergo awake diganti wesi kabeh. Jaman cilik-cilikan dijedi teng Kawah Candra Dimuka balunge jupuk terus diganti wesi. Sirah klontongan wesi. Lengen linggis, driji gunting, weteng ceret. Bokong tong, dramaan pacul, terus apa untu gatri, cangkem ceplakan tikus. Niku Gatotkaca, ususe kabel. Niku galuk uyuhe edang kopi, kringete banyu aki. Niku senengane nek gelut ngincer sirah, anggere candak sirahe sikile mancal pundak tuwek botol ndase sapa ndasmu kowe ora ngono wis tolong kowe kandhan-kandhanane ngeyel niku tenan sing nomor 3 jenenge Antasena niku satriyane ndugal kewarisan glelenge Rajamak-jamak kancane gali kabeh niku Antasena. Ora iso basa, ora iso ndadak, ora iso unggah-ungguh, ora iso tata krama. Nek wis temandang digdaya kliwat ukur. Kliwat ukur. Kacarita kelangenane Iwang Pikulun padha wenang. Sapa wani karo Antasena? Sampeyan diantem pisan tuk, wonten ora mudyan mbok kula nyembah 20 taun. Antasena niku ora tau teng kasatriyan, sabane pasar. Mergo wonge merakyat. Kancane kawula cilik nek mangan ra tau ning kasatriyan neng angkringane Mbak Wita. Awan jatilan bengi kelonan bayangan. Ngaten. Niku lho Antasena. Mulane sampeyan maju arep ngayunke Prabu Baladewa niki mengke kurang-kurang bujane kula bali nggawa bathang. Bathange sapa? Bathangmu kowe. Merkoso le ngedhuk jugangan. Gop nun. Tak butekke. Nek pancen wong-wong Amarta ora wani nandhingi Prabu Jaya Sudarga. Prabu Baladewa ora bakal wani karo aku, najan anak-anak Pandhawa nom-noman kaya ngapa? Luwih nom tinimbang aku, aku wong gerang, wong tuwa. Ora kalah karo wong nom. Oh nggih. Tontonan Gop. Aku ora iso mbedah negara Ngamarta aja tuntang Prabu Jaya Sudarga. Atos-atos ini.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang Satrio Kandhet ngeyet brengose ngulur geni kumpang tumpake kuping kiwa tengen sawa. Setyaki wis Jaya Sudarga. Yo, sing mburi wong una-una. Antasena apa? Kon ngamplengi apa piye? Lho. Ora ana apa-apa kon ngampleng iki lho. Jaya Sudarga ana parat. Ora sandadak kowe ngayunake Dewara Drupadi. Setyaki tekan kene minangka wakiling Koko Prabu Mandura. Supaya kowe tak elingke aja nganti ana dadi banten ning negara Ngamarta. Kowe mung ijin tanpa ruwak. Sawangen Wadyabala Ngamarta segelar sepapan. Ngibarati kaya dene iwak kecemplung ing wuwu, sulung mlebu geni, tangeh bakale urip mesti bakal tekaning pati. Mula tinimbang kowe tekaning pati dina samengko kowe Baliya. Baliya aja mbok bajotake. Piye? Muni piye kowe? Apa mbak anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Yo. Apa mbak anggap aku wong jiring getih wedi mati? Setyaki. Tinimbangane aku bali tekan negara ing Parang Kencana. Ora mboyong Wala Drupadi. Tugel janggaku aku mati kodhok, mati sia. Lu neng kene ngadepi wong pirang-pirang. Nadyan aku kalah, ning kalahku mati perwira. Raja kaya manuk guwek ngono kok cerewet. Mangkel aku kandhani ngayal. Iki ya ngono. Wis setengah loro kurang kok ora perang-perang. Sing ngenteni selak ngantuk ya. Omong wae. Ya tangi legane atiku. Ing tiba kantep Bayu Atmaja ngayo isang Galing ana risang Satriya Wiratamtama. Oh. Hey. Biasane mampir cangkem kulum. Ah iki ora biasa aku kaget kebablasen. Kenang apa, Gok? Lah kowe weruh ora? Weruh. Ketemu sapa? Sencaki. Karo Antasena. Ratu Gustimu delekke ngayal? Heeh. Bali ora gelem bali. Kowe mesti mati nang kene. Kerubutan. Ayo, aku ora wedi. Luwung mati nang Ngamarta. Antasena pecah diasmu. Ties. Guajul raine. Gletak. Mbok tilik ana mati apa urip? Modar. Ratu ming gleleng tok kok iki. Jelas mati. Ya ora tak kira mbok menawa urip. Dielingke ya lho. Ya. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo kula aturi enget Gusti. Gusti monggo mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Kula aturi enget Gusti. Monggo kula aturi emut. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Emut. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang Satriya Wiratamtama. Wow. Ngeling ana Satriya Wiratamtama. Oh. Gok. Wong Ngamarta gelute ora wani jen-jen. Ketitik. Sing ngedepi aku wong loro. Nggih kula ngerti. Sing karo Sencaki, sing mburi Antasena. Ya ulang ya. Bali piye? Niki mesti mati sampean. Lah wong Sencaki wis karo Antasena kok. Sampeyan Sencaki siji wae rantek. Kok tambah Antasena. Wah, saya nyemelangi. Tak cobani kok nggih. Ning mengke nek kalah mundur mawon nggih sinuwun. Ampun dipeksa, mengke ndak malah kula sing ngrekoso. Wis kula sakoken cangkem. Mundur. Nggih.
kaya meng ngomong. Ah, soramu ngomong. Ini begini ya, Om. Daripada nanti Anda meninggal dunia, mundur. Ini kalau ngomong karo sampean. Aja wani pisan karo Sencaki. Sencaki niku wong digdaya, wong kliwat tukur, Antasena ku ya wong digdaya. Kowe mundur. Niki kula ngomong karo sampean. Aja nganti wani bisa iki mundur. Mutar kowe. Cekel angel jama-jama. Mutar. Sencaki, ayo aja mlayu. Maju kali ngatiku.
Allah. Ati Allah. Nggih, kula ngerti. Wah, edan. Wah, wong jiring ketik wedi mati. Ngrubut karo aku ora wani ijen padha ijen. Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Pripun to enten apa? Gayeng tenan. Wah, ya wong niki nek gotong royong iki mesti apa-apa cepet rampung. Ora mung tandangi ijen ndak ijen. Weruh bolong. Weruh. Ratu Gusti mungsuh sencaki ning liyane wis do tata-tata. Candhak sencaki sek nggon rai karo Antasena dugang jier. Candhak Antasena dugang Garukaca jier. Candhak Garukaca dugang Antarja prol. Ora entuk oman kuwi. Ora entuk oman piye? Ora oman papan. Lah iya. Lah iya. Kok ora entuk oman? Susu ya. Edan. Wah, kabeh melu nyambut gawe kok. Niku jenenge gotong royong. Niku saling bantu membantu niku wonten niku. Dadi kabeh masalah iso rampung niku nek ditandangi wong pirang-pirang. Ora mung sak pinake dhewe ming ijen kaya wong gleleng-gleleng kok. Ana sing mabur barang saka dhuwur. Gatotkaca. Wah, mula tangane atos ora jamak-jamak. Damangi sekali nggis Ora pun matur mau to sekali nggis. Ana sing wonge sisik Antarja. Komplit kok, komplit. Niki nek sampean mboten ninggal kondur niku nyemelangi niki mengko nek saya nesu kabeh. Wah, saya remuk sampean. Asli kula mboten goroh. Nek sampean gelem kondur slamet. Rasa mbayong Waradrupati. Aku lho nisan ngandel ora. Ngeyel kok kandhani. Oh, kowe pandeng rawani ndelokke. Bali ra. Bali ora. Rasa mboyong Simbok Waradrupati. Konangan Antarsena nggo gatheng siramu. Nggo gatheng mawon. Lah iya. Ngeyel kula niku wis ora kurang-kurang ning ngandani ya senengane ngeyel ora jotose wis ora. Kapokmu kapan kowe? Diomongi kok angel. Mung Raden Antasena kok arep wani nggo menang apa? Aku ya ora kurang ngelike kok ngandani ngeyel jotos mawon. Mudar. Nyepelekke. Sapa iki? Iki Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene niku, niki sing aja-aja ikon mboyong Waradrupati. Tong kemira. Ah wae ngaku wae jotos wae. Wong kok kaya tong sampah. Jejeli plastik mawon. Oh, mudar kowe. Antasena sepelekke. Mula kula kandhani ndang mundura, nek mboten mundur niki mengke biasane bar Antasena niku sencaki lho, tenan lho. Kula sing ngomongi lho, sencaki lho. Ah, lah ra tenan. Ngomongi kok ngeyel ora. Nek sencaki ora kowe ngomong langsung des. Nah. Sekalian ndak ganjil. Mutar. Gleleng. ora gung kowe kok ora to. Lho kanca sekake. Oh. Aja kuwatir kok. Niki nek sampean mboten ninggal Bali, oh dilongkas Gatotkaca lho. Gatotkaca nek ora percaya, kula wis ngomongi Gatotkaca. Oh udu. Ki ya padha wae ya. Mutar kowe. Ngomongi kok ngeyel ora. Kowe. Angslop. Ora karo bilung kok manut kabeh iki lho. Gamange mbiyen iku tau gawe klub bal-balan. Kula Gatotkaca Antarja ning kalahan. Oh. Niki sampean mboten nggal Bali, anggone Gatotkaca lho. Tenan niku ketoke angine wis meyut niku Gatotkaca lho niki. Niki angine wis kaya ngene iki Gatotkaca. La. Modiar ora kowe. Waduh. Wah. Modiar cocotmu. Yo anggepe kowe terus. Kok aku heeh. Wah, ora kompak iki. Mudar. Anggepe ora aku Sonjombaya ngono piye?
Gok nuwun. Aku arep maju meneh. Mila domonge ngeyel. Sampeyan mengke mati lho. Wis to meneh wae. Aku duwe siung. Siung. Yo. Sapa ketolak cokot tekaning pati. Yen kabeh wong Amarta cokot mati, ora terpati tak boyo. Kula kene duwe siung ampuh. Kene duwe siung ampuh. Niki mengke nek nganti sencaki ketok, cokot mati. Sencaki cokot mati. Gathuk cokot mati. Ondor cokot kabeh. Ontos cokot mati. Telek Ora. tak kira nek telek barang arep dicokot. Usatria kok dadi telek barang to Ya men apa-apa arep dicokot apa arep dicokot anjur ora bayar kok njur nekat wae ora. Wong muni anggere ora bayar kok njur apa-apa dicipi apa-apa dicipi. Cokot ra enak balekke cokot ra enak balekke. Oh anjur nekat kancane ra oman apa-apa. Wah, gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe iso ngundurke anak-anak Pandhawa, iso ngundurke Senopati Ndorowati Setyaki. Kowe aja kongas, kowe aja adike-adike diguna. Ayo, Kangge, iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Sing pasang sayembara sapa iso sing ngalahke Tata Mantura wenang Bayangkara Drupadi. Kangge, aku patenana. Piye? Kon pateni ya. Cokot tugel gulumu. Muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh. Oke, cokotan ya. Nya cokotan ya. Iki cokotan. Nya cokotan. Ge cokotan. Kowe iso nugel gulune Baladewa, sasat iso njara langit. Cokotan legane ngantiku. Wah! Mati aku. Parasmaning jajaran iblis lan manusa ora tatanan. Wah, dapure kaya ngene kok digdaya guru karepe dhewe. Cokot guluku ora tak kipatke tugel tenan aku. Wah! Ngopo kowe? Mula dadi wong ya aja sok gleleng. Apa dianggep sing digdaya Dewi Baladewa. Tiwas bengok-bengok nyumbari mungsuh meng dicokot nggon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek ra tak unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang aja nganti mundur yen wis tekaning pati. Kuwi watak Werkudara dudu Baladewa. Ning watak kasatyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh mbelani Drupadi setengah-setengah. Ora lahir batin nek cara aku isin. Maju meneh. Panuswari jajaran iblis anak. Jaya Sudarga, menungso kang kaya kowe. Apa dikira Baladewa kalah karo campurmu? Kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Aku meguru karo kowe selawe taun legane ngantiku. Ene margane patimu barang. Mbok wong iki aja gampang diobong. Wong mung dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu. Ragayeng. Jaya Sudarga menika digdaya. Nek ora wedi, inggih kula ngertos panjenengan boten ajri kula ngertos. Ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala, mangke nek ditamani Nenggala ora apa-apa, sampeyan malah kewirangan lho. Lho, urung dicoba Ora apa-apa, ning kula kaget ngertosi, menika mboten apa-apa dipun tamani Nenggala. Lah kok Kyai Kresna ngerti? Ngertos. Terus iki piye supaya Jaya Sudarga nerima ora bedah negara Ngamarta? Gatotkaca wonten timbalan. mrene yo nggih.
gawemu kowe gelem ya? Nggih. Menawi ingkang dawuh Prabu, nadyan kadhawan pejah kula nderek. Sisip sembire kurang-kurang bejane pancen gondol nyawa nanging kanggo supaya milujengake kelawan awakmu Wara Drupadi kudu ngono Gatut. Nggih, ngestaken dawuh. Kepareng Paduka, manjing Gendhaga. Gendhaga iki tak akokke isine Wara Drupadi, mengko tak wenehke Prabu Sudarga kae mau. Nggih. Mengko yen wis tekan negara Parang Kencana, yen Gendhaga iki dibukak sing prayitna ngati-ati nggunakno Aji Narantaka. Aji Brajamusti Prabu kang jeneng Prabu Pathokol Bawarsari ringkesen. Ringkesen aku pengen weruh kaya ngapa wujuding Prabu Pathokol Bawarsari. Nggih, ngestaken dawuh. Manjing Gendhaga. Nggih, ngestaken dawuh. Sik, Kresna sik. Engko nek nganti kaca cilik loro gedhe tekaning pati sampun to. Mangke dipun awat-awati saking ketebian. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Manjing Garukaca. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Garukaca. Mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning astane ngasta kang mitiraning astane ngasta Jaya Sudarga. Nuwun sewu menika sinten? Ditepungake wae aku Narendra Ndrawati kadange taruna Koko Prabu Baladewa. Walah dalah. Nggih, sinuwun Kresna. Iya, pancen mengkono. Keparengipun pados pundi? Menapa panjenengan terasaken anggenipun adu atosing balung leting kulit. Nadyan kula ijen tanpa ruwang parandene kula mboten badhe ajrih mengsah tiang-tiang amarta. Aku percaya marang kaunggulanmu Prabu Jaya Sudarga. Nyatane Koko Prabu Mandura wae ora keduga tanding kridamu. Lho niki. Lajeng parengipun Yai Prabu Darmakusuma wis tusan karawan aku maringake Gendhaga isi Wara Drupadi. Aja nganti kodanan sarta kepanasan salirane Yai Wara Drupadi. Mula banjur dilebokake ning jering Gendhaga. Waduh, walah dalah. Wah, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Menawi mekaten Wara Drupadi sampun kaparingaken dhateng kula. Marata gage sawangen iki Gendhaga isi Wara Drupadi. Oh iki. Gawanen bali aturna Prabu Pathokol Bawarsari Prabu Kacepot. Lho niki ngaten. Selak dados pengantu-antuning sinuwun Prabu Kacepot kepareng Gendhaga badhe kula boyong. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun mandra kula nyuwun pamit. Mbah racaturan. Panjenengan menika mbok ya aja ngono di pamiti apik-apik kok siji engkel. Nyokot gulukul. Lah inggene nek sampun paripurna ta peperangan kok dadak kaya ngono lho mbok ya. Yo. Sudarga sing ati-ati muga-muga kesandung kesrimpet lakumu. Lah. Wong nyangoni kok kesandung kesrimpet. Mboten napa-napa. Kula ngertos kados menapa sengkel penggalipun Sinur Mandura. Kula nyuwun pamit jinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Jaya Sudarga. Lho niki.
Watmara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh Deran padha kadang haywa taya wantah Arjuna wonten paring adawu tak kira Gerahing Kyai Semar ana sambung rapetin alindra ing mapan ana ing parang kencana iki Dimas. Genge menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten. Lho iya. Ya mung saka panggerbaning penggaling pun Kakang upama ta luput jer pun Kakang kuwi manusa lumrah. Inggih. Kepareng paduka. Kowe lumarapun ing Karang Kadempel, tilik ana Kyai Semar ing nandhang raga. Lho iki. Matura yen to ngamarta lagi wae geger. Merga ana pengamuk ing utusan Nalindra saka ing parang kencana ing jeluk Prabu Kacepot. Lho iki ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Tak kira Kakang Semar wis tanggap marang sasmitaning sun iki mau. Arjuna lho iki nah ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lajeng Koko Prabu, aku tak nututi kelawan Gendaka isi Gatotkaca mau kelawan kadangmu Jodipati. Lan saperangan putra-putra Pandhawa mriki ngestakaken dawuh mangkat Janaka nyuwun pamit Koko Prabu Mandura nyuwun pamit yo sur diting ati-ati duga-duga digawa Janaka aja kaya bocah cilik.